Bu Juri ingkang kula hormati, para guru lan kanca-kanca kabeh. Sing tak tresnani jenengku Alvaro Flavio Effendi saka SDN Setunggal Demangan. Dina iki aku arep dagel ijen. Dagel ijen kuwi angel lho, amarga nek ora lucu sing isin aku dhewe. Tapi ora apa-apa, sing penting wani lucune mengko. Kanca-kanca, urip kuwi pancen akeh masalahe lho. Menurutku masalah paling gede kuwi nek urip bocah sekolah kuwi siji. Tangi esuk alarm muni jam 5. Aku tangi dino nganggo mateni alarm. Banjur turu meneh. Jam 5:30 muni meneh. Aku tangi gur nganggo mateni alarm. Jam 6. Loh, saiki jam pinten? Aku sikat untu, adus nganggo seragam. Saking kesusu, aku nganti nganggo kaos kaki siji ireng, siji meneh ora nganggo. Terus pas teko gerbang sekolah, aku tetep mlaku karo percaya diri. Teko gerbang sekolah, ketemu guru piket. Guru piket ngomong, "Loh kok telat?" "Nggih Pak, dalemnya adoh." Guru ngomong, "Loh kan dalemnya cedak." Aku mikir sedih, wah guru iki kok reti banget omahku ya. Terus aku ngomong, "Nggih Pak, dalemnya cedak, angine adoh. Jam 5 tangi, jam 7 mangkat." Aku nek wis teko sekolahan, aku duwe panggonan favorit. Ora perpustakaan, ora laboratorium, ora ruang guru, nanging kuwi kantin. Kantin kuwi ramene kaya pasar. Ana sing tuku cilok, ana sing tuku es, ana sing tuku gorengan, ana yo sing mlebu tapi ora tuku apa-apa. Ditakoni, "Arep tuku apa nih?" Gur ame ngiling-ngiling. Jajanan sing paling tak senengi kuwi wae mendoan. Mendoan kuwi jajanan sederhana. Mau tempe dibalut tepung, terus dipangan nganggo sambel. Nek wis ana mendoan anget, aku langsung duwe prinsip. Masalah mengko wae mendoan saiki. Kadang aku mikir, nek dadi mendoan mesti wis kesel. Esok isi tempe, sore awan mendoan, sorene wis rane. Urip luwih cepet ditimbang tugasku dhewe. Masalah ning sekolahan kuwi siji, guru. Guru kuwi mripate mung loro, tapi iso delok sak kelas. Aku karo koncoku lagi ngobrol. Aku mikir, guru iki mesti ra bakal konangan. Aku ngobrol ning mburi karo koncoku. Suarane wis tak alon iki kok. Aku karo koncoku, guru terus ngomong, "Kowe sing cah loro ning mburi, aja do ngobrol." Terus aku karo koncoku adep-adepan. Lan masalah paling abadi kuwi ning sekolahan kuwi siji, PR. Guru ngomong, "Anak-anak iki ana PR sesuk dikumpulke." Terus aku mesum mesemku iki beda karo sing ning omah, ning ngarep guruku tok. Terus bengine bukune tak siapke, pensil tak siapke, penghapus tak siapke. Terus aku mikir, tak mulai saiki apa mengko ya? 5 menit mikir, 10 menit mikir, setengah jam mikir. Akhirnya turu. Isuke guru takon, "Anak-anak PR dikumpulke." "Nggih Bu." "Nggih tak deloke tasmu." "Nggih." Terus aku ngomong, aku lali gawa buku, lali gawa pensil, lali gawa penghapus." Terus guru banjur ngomong,
Kowe ora lali sekolah to? Aku mikir jelek. Alhamdulillah Bu, sing iki ora. Sekolah ora mung babagan nilai, ora mung babagan PR, ora mung babagan guru. Nanging babagan saka pengalaman tangi esuk rebutan mendoan lali ngerjakke PR. Mulane nek urip lagi angel, coba diguyu sithik. Nek isih angel, coba diguyu meneh. Urip kuwi ora mesti mulus, kadang kesandung, kadang telat sekolah, kadang lali ngerjakke PR. Kuwi mengko bakal dadi nek kadang duwe jamune entek padahal isih jam 10. Loh, entek. Padahal isih jam 10. Tapi ora apa-apa, sing penting tetep sinau, tetep dadi bocah sing apik, tetep semangat. Amarga urip kuwi ora kudu mulus, sing penting guyon. Matur nuwun sanget Bapak Ibu juri lan kanca-kanca kabeh. Nyuwun pangapunten menawi wonten masalah tembung ingkang maranani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.